Muga-muga wasul kau selawat ini sing jodoh ni angel-angel dicedak ni jeneng Allah oleh samari kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing SMP ra usah amin amin dise. SMA sing sekolah amin amin. Gusti Allah wae salawat, salawat, wong malaikat wae salawat, NKRI harga bakti salawat sampai mati. Thank you.
sholawat ing akhire uripe kalimat Allah gampang kebujuk jadi tersesat sing tak jaluk go konco uyo sing tak jaluk bokas ayo podo ngakehne sholawatmu ayo podo ngakehne sholawatmu supaya Muhammad.